dong tung tok tok dong tung tok tok. Angger dagelan lho pinter nabuh lho kaya ngono. Joget apik tur ya fisike jos lho. Fisik jos apa rong kembangane semengkis-mengkis dadak digarapi barang. Lho nyatane nabuh saron ya pinter no kaya. Cakene kok. Lah iya. Lho. Nabuh ya apik ngono kok ya. Gareng kok ngono. Ngono gareng, ngono gareng. Pak Nabi niki badhe ngeten kula gareng. Lho aja wong duwe gawean dhewe-dhewe kok ya. Gawean dhewe apa wong nyoba? Nggo garapi dagelan piye? Lho ora kok garapi ben ketok semangat ngono lho. Ya semangat-semangat madang karo mangesti darmaning kautaman Rahayu. Salah. Ayo piye? Nggih. Oh salah ta iki? Nggih. Mangesti darmane kabudayan rahayu. Kabudayan Rahayu madangkara. Kowe tek apal? Apal kok. Mukya ngrembaka wiwara dharmana nina. Wah, iki sinden sendaning prabdangga rama. Kuwi cengkoke sinden sapa? Kesi Rahayu. Waduh iya. Wah, asemin jangkar karo bojoku kowe. Mari Awas. Purnamit
Sekar Jaya Kusuma. Iya, apik. Adake Mangesti Darmaning Kabudayan Rahayu. Iya, Madangkara. apik tenan. Fisike jos lho jenengan. Ora angger garing lho nganti pirang-pirang gongan kuat njogeti ora angger garing lho. Ora angger gareng apa wong kene ya duweni samben mulane kuat tok. Sambene apa? Lho, mikuli letong ning Wonosobo aku iki. Gareng kondang laris kaya ngono mosok kok golek letong. Lho, iki sebagai sampingan aku ki gareng sebagai sampingan. Intine gaweane Petani, Bos. apik no kuwi. Apik. Lho, Lho kuwi tegese ketahanan panganing petani kok. ketahanan letong. Lho. Petani. Letong nek ora digawa kok ora kuat-kuat teteke atine iso semaput. Coba sampean dadi dalang saiki manggo letong. Terus Nek ora semaput. lah ngopo kok ndalang ning letongan ngopo wae ora. Umpama Ora nganggo upama, dicawis nggon jembar kaya ngene kok upama ora nggih. apa ngejak padu? Loh, ora kok padu, tegese awake dhewe iki lak ya satu tim to ning kene iki. Tegese harus saling mendukung. Piye carane sampean mendukung pakliranku, sampean mendukung paklirane Cahya Kuntadi akhirnya menjadi renane penggalih sapa ngerti terus bariki mbuh Agustus po kapan Pak Hanafi kepareng wayangan meneh dengan bintang tamu Gareng Sumarbagyo Gareng. Ngono kok jare wis ngelem. Aku ya nganyelke tenan karo ibu-ibu ning kono kae. Lah Aku ngapa? teko kene to isih ning mobil. Iki sinten iki? Mas Gareng jeng ngono. Wuh, jebul Mas Gareng isih ganteng. Aku iki dadi perasaan kuwi dadi gedhe rasa ngono ya. Mas Gareng isih ganteng, dudu Gareng Semarang to. Gareng Semarang ki larang ya nek iki murah 750 mangkat ngono. Ibu-ibu sing do masake ning mburi mau Dan. Ya aja ngono, pira-pira ki disyukuri. Sok wiwite iki ya saka sithik akhire dadi akeh. Pak Gareng Semarang ya ora langsung larang, ora langsung kondang. Ya bibit kawite kaya jenengan kuwi ngono. Lah iya, mula kabeh iki disyukuri. Matur nuwun kunjuk Bapak Haji Hanafi, dalang sekalian Ibu lan sedaya kulawarga. Ibu sapa? Ibu Hanafi. Lah iya garwane Pak Hanafi, Bu Hanafi asmane sapa? Ibu Hajah Maimunah. Wah, ngerti lho. PT-ne apa PT-ne? PT-ne Puja Prakasa. Heh? Puja Prakasa. Puja Perkasa, iya. Yayasane? Yayasan Hanafi Center. Mereka sudah buka sekolah gratis untuk anak yatim piatu. Uga sampun bangun Masjid Jami An-Nur Hanafi. Edian, sampean kok apal men? Lho, apal cah kene. Jenengan ngerti ngopo kula apal? Oh, kok iso apal? Sebab apa? Takon. Oh. Tak kira lek sampean kita wis akrab banget karo Pak Hanafi. Wong kek pisan iki ya. Asline aku ya nyulihi mrene ya. Asline mrene aku ya nyulihi ya. Lah nyuli ra dadi apa, sing penting wis dadi renane penggalih sing padha mirsani. Nyatane ya apik. Sampeyan jogete ya bergas kaya mengkono kuwi. Tenan aku energik lho. digarapi karo kanca-kanca Madangkara iki jane. Kek pisan iki. Carane nek apa? Mau ospek. Lah iya aku wis tratapan paribasan wong mlaku wis ameng-ameng nyawa. Apa maneh kok paribasan ameng nyawa kaya wong anjek-anjek eri. Lah iki engko nek nganti ora lucu ora dijak meneh mak cilaka aku iki. Nyatane wis lucu banget ki sampean iki mau. Lucu jare sapa mengkis-mengkis kok lucu. Lah sampean dadi dalang. Ngapa? Dalang ning jagong kaya ngono tok kok. Lah ning ngendi wae sing jenenge dalang ya ngedep kelir, nyulahke wayang karo omong ning ndi ya lungguh ngene iki. Ning jenengan ora menghormati karo Pak Hanafi. Kok iso? Wong ditanggap kok malah madhep rono ora madhep sing nanggap. Loh, lek dalange nganti madhep rono ki malah ngowahi pakem didukani karo para sepuh. Ning ndi dalange ya ngene iki. Iki carane siar agama ya ngene iki amar makruf nahi mungkar liwati media wayang mantul ditampa karo sing mirsani ning kono, ngono kuwi. Dalang. Apa? Dalange wis kayon Madangkara wis. Nun sewu kene. Ngopo dadak kok sembah? Bumi kuncang-kancing langit klep-klep katon pinten Pak Cahya Kuntadi sementen mapon. Lah cancen yo. Dalang iki dasar gawe ringan tur bayarne larang. Sik, aku protes. Kok iso dalangi ringan? Nun sewu. Organ tubuh dari seorang dalang kabeh nyambut gawe. Iki uteke mikir, mripate nyawang kelir. Iki lambene iki omong terus sawengi utuh, tangane nggerakake wayang, sikile ngeprak, lek nganti ngeprak kleru iso malah ngeneki ndok barang. Ayo ngono kuwi. Nek kene iki lek sajen ndok mak tes ngono lho. Ora, batin karo lambemu ora padha kok. Kok iso? Ndokmu, ndoke sapa?
Ndok sajen kowe ora tau ngerti sajen. Ora wae tetep dalang ya ringan tetep gaweane ya. Kok iso? Lah ya ringan apa ono bar dalang sampean kok mikul debok. Lho gaweane dhewe-dhewe. Lah peniti ngopo ya ngusingu debok, terus ngringkesi wayang, ngringkesi gamelan. Dhewe-dhewe. Ya tetep ringan wae ya. Kok iso ringan? Lah iki nyatane mung ngomong tok ya bayaran. Lah lek ngono ringan awakmu no malah. Lah ngopo? Sampeyan metune lak nggih limbuk cange karo gara-gara tok. Lah iya. Lah aku sawengi utuh kok. Oh. Perkoso aku. Lho ya ora tetep perkoso dagelan. Kok iso? Dagelan tonton madhep penonton koyo ngene nek ora tetek atine iso tipes. Kok hubungannya apa karo tipes sih? Kekuatan batin, Bos. Oh mentale ya. Lah iya. Dadi pamane jenengan dagel, ber sing mirsani seneng no, sampean pamane medun rono piye carane mlaku? Pamane penonton seneng keplok wah gareng lucu banget, medunmu piye rono? Lho, mencolot. Mencolot no. Lah ngopo mencolot? Lho, banget bungae. Saka bungae. Lek pamane sewengi enggak lucu blas no medunmu piye? Medunku? Mundur. Lah ngono ki ngopo kok mundur ngono ki? Isin ya. Nek sing baku ki lak tasakurane Bapak Hanafi. Tasakuran Bapak Hanafi ngaturaken gunging panuwun alhamdulillah. Kala rumiyin digelar wonten Demak. Leres. Saniki digelar wonten Semarang. Nggih. Kota Semarang alhamdulillah saking Wonosobo dugi mriki ya nek diomong adoh ya ora adoh. Heeh. Mergo ya aku wis udakara wis kulino wingi ning Pudak Payung. Terus maju sithik ning alhamdulillah kasembadan sowan wonten dalempun Bapak Hanafi. Pedalangan ngene iki. Alhamdulillah menika dalemipun masyaallah. Ming sak saka miliatan. Oh saka ngen pendopo mau. Nggih, ngen pendopo dalempun Bapak Hanafi aku wah aku ngene iki. Aku ya duwe pendopo ning omah sine, Pak. Alhamdulillah. Ning ora sombong ngono. Pendopoku nek Pak Hanafi menika sakane nun sewu ming sekawan. Ngen kula menika sakane 20, Pak. Pendopo saka akeh. Mboten ateges kok pripun-pripun menika mboten. Pak Hanafi menika sakane ming sekawan ngen kula menika 20. Saka akeh kayu sugih kayu. Jare sapa? Lah nganti 20 no. Wong pendopoku doyong terus tak dianu apa jenenge? Pring ngono tak sangga pring ngono dadi 20 ki akeh. Arepe roboh dadi. Iya. Ya alhamdulillah saged pinanggih panjenengan. Mbak Yu Limbuk, Mbak Yu Cange, sinareng kalian kanca-kanca Madanggara sowan wonten dalempun Bapak Hanafi kanthi ujug menika tasakuran. Leres. Nggih. Tasakuran menika sura utawi sura menika surasaning rasa dadi Bapak Haji Hanafi dalasan ibu sak gutrah kulawarga ngedhakake rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres. Garenge adate pinter oncek-oncek. Gandeng ingkang nimbali Bapak Haji Hanafi, apakah penjabaran dari nama beliau Pak Hanafi? Lah kira Kang Sinan mau ngene mburi. Lah ngopo dadak Kang Sen barang ngono. Sing jenis seniman saiki kudu cepat, tepat, akurat. Iya. Ayo. Cah kene wis kok Wonosobo aja ngisin-isin ki Wonosobo, Mas. Ayo, Haji iki tegese harus amanah jalankan ibadah. Wah, pinter. Ji Haji ya kuwi HAJI kuwi harus amanah jalankan ibadah. Kok Sorry. Iki penjabarane iki persuku kata kok. Oh iya, lah kok gandeng dadi siji kok. Lah iya. Saiki Hanafi. Wah iki nek nganti meleset iso cilaka. Cilaka tenan kowe, ra iso mulih kowe. Ora bayaran apa wis dilunasi kok. Wah iya. Gleleng kowe terusan kaya. Kali Pak Hanafi pokok beres. Nggih. Lah sapa ngerti lek kowe pinter menerjemahkan asmane Pak Hanafi, engko ditambahi meneh. Lho mesti. Tambahi saka kon ngusung dhewe nganti tekan Wonosobo. Ora apa-apa. Ayo. Hanafi Ha kuwi Handar Beni. Handar Beni kuwi tegese kita mempunyai rasa untuk memiliki. Dadi duweni rasa ngedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa kanthi gelar inggit purwa ya kuwi kanthi acarane tasakuran ya kuwi suran. Nah. Per Ha. suku apa per huruf? Ya per huruf. Oh ya wis, wah angel men iki malian ya. Ya angel. Sik. Angel rasa garap. Mumet lho aku mikir kowe. Mumet preso. Abot tenan ora. Abot ya rasa junjung. Repot. Repot ya wis. Rasa duwe gawe nek repot. Kuwi tegese beliau sebagai pemimpin. Beliau selalu amanah.
amanah menjalankan sebagai tugas-tugasnya. Salah satunya menjalankan visi dan misi untuk pembangunan negara Republik Indonesia. Oh iya, mereka panjenengane ingin pembangunan ya. Pembangunan. Dikeploki lho. Iya keploki kaya Dara. Tegese memberi apresiasi ning awakmu. Nggih, tegese beliau selalu menjalankan amanah dalam mengemban tugas, juga amanah untuk menjalankan ibadah. Leres. Ora mung agamane ning klebu budayane buktine wayangan. Leres. En kuwi nampa rejeki dina iki alhamdulillah Bapak Hanafi nampa rejeki luweh. Mula awake dhewe iki diundang mrene kanggone panglipur konjuk sedaya warga masyarakat. Pinter. A iki tegese amal. Bapak Hanafi gelar Ringgit Purwo kuwi ya kanggone amal ibadah supaya kanggo besok, kanggo sangu yen wis pundhut dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Iya, Terus saiki F mutiar kowe F. Pancen dina iki dadi ora enek pancene ora enek. F ayo. Aja dipleset-plesetne, ayo. Lah ya pancen. Ora iso, ora. Aku celat to. Ora entuk ngangge celat. F yo F ora. F ki tegese filosofi, Pak. Waduh. Filosofine piye? Iki beliau sebagai pemimpin. Sebagai pemimpin keluarga, juga sebagai pemimpin PT Puja Perkasa. Puja Perkasa. Beliau menerapkan filosofi. Niki ora kok ateges sarum niki mboten. Beliau menerapkan filosofi alat kelamin laki-laki. Hubungan kok iso? Aja saru lho. Niki mboten ateges saru Pak Hanafi nggih. Niki nun sewu iki sebagai filosofi. Ana kuwi ana telu. Piye? Siji, nadyan delik panggonane ning akan tampil tegang dan tegas saat dibutuhkan. Oh iya. Loro, menyerang lawan tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Wah. Tegese menyerang lawan ki menyerang lawan apa? Menyerang lawan antar CV. Sokolo ki kadang sokolo, CV kono kaya ngene, CV kene kaya ngene. Piye Pak Hanafi mempertahankan kualitas CV PT Jaya Perkasa. Puja Perkasa. Iya, oke. Elak. Ngono lho. Wis telu ki mau. Ping telune, jika sudah mencapai klimaks akan mengecilkan diri, tidak membesarkan diri. Ora sombong. Tegese ora sombong. Katitik bisa Bapak Hanafi, Bapak Haji Hanafi bisa melekat menyatu dengan masyarakat. Tepuk tangan kunjuk Bapak Hanafi. Iya. Apik, Jan. Urung rampung I. Ini buktinya. Lah nek mayarmen ora. Dijabarke apa ngono lho. Lho, iki ya surasane neko-neko. Iki buktine. Buktine Bapak Hanafi selalu menggelar Ringgit Purwo sebagai wujud tanda rasa syukur tur karo yo aweh rejeki karo sampeyan. Ya awakmu barang. Oh. Tatin barang. Oh, ayo tin. Ora rampung teko semono. Pak Hanafi tidak akan sukses ketika tidak didukung istri yang setia dan taat dengan doanya. Nengke Ibu Maimunah. Apakah Maimunah? Oke piye? Ayo. Maimunah. Ayo. Iki tegese maju. Maju kok maju apa kok? Maju pikirane, Pak. Oh iya. Nek ora tetek-tetek ditinggal Pak Hanafi, tugas, ditinggal keluargane tugas. Ning beliau selalu maju pikirane mergo apa? Beliau sebagai ibu rumah tangga, nadyan ditinggal ning tetap setia kepada Bapak Hanafi. Wah, cocok. Im. Oh im, oh iya. Maim Munah. Oh iya. M-e double malian. Lah iya to ya. Oh iya wis, manut awakmu wis. Im ki tegese imbang. Imbang ngopeni keluargane, imbang ngopeni karyawane. Katitik karyawane ku ora mung cukup 100 Pak Hanafi. Wah, kok yo ngerti awakmu? Yo ngerti. Kos-kosan. Wah iya. Ya to. Terus jelita wae nek telu. Jalan tol. Wah iya. Lho piye? Iki nek ora pinter ngopeni carane iki karyawane, meminit ki iso bubrah ra karu-karuan. Dadi imbang membantu Bapak Hanafi. Mu ki muga-muga didongake Bapak Hanafi kalian Ibu Maimunah dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah adoh saka jelantahing kanapson. Waduh. Kangge jelantah wae kaya goreng awakmu ae ora kuwi. Baraku kowe. Cok.
Nah. Nah. Lah. Nah iki. Tunggale mau wis enek kuwi. Wis enek tunggale mau. Nah iki ya tegese narima. Wah. Arep dikeki akeh ya narima, arepe dikeki sithik ya tetep njaluk meneh. Ngono dadi ya tetep narima, Pak. Kabeh iki kepiye carane awake gedheke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Saiki njajal rada cepet. Apa? Rada cepet. PT-ne lak Puja Perkasa. Puja Perkasa. Rada cepet. Ayo. Perkara bener salah kuwi keri. Sing penting cepet. Ayo, sing penting cepet tur ngawur ngono to. Ayo sip. Ya ora ngawur ngono kuwi ditanggap ngawur. Puja Perkasa. Pu kuwi sebagai pujian. Pujian apa? Pujian marang Gusti Kang Maha Kuwasa, awake dhewe memuji marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga sik PT-ne Pak Hanafi kuwi lancar tanpa halangan seperti jalan tol. Oke. Janganlah dihiraukan perkataan orang lain. Marilah kita hidup bahagia. Oh iya. Ra apa-apa penting cepet. Cepet. Apa parper. Persembahan pada malam hari ini Bapak Hanafi itu kepada warga masyarakat dan juga para karyawannya. Kayu karep. Bapak Hanafi duweni karep muga-muga pikantuk wahyu-wahyu ning kabegjan, wahyu ning rejeki, muga-muga atus kok janteng kanepson. Terakhir saya rukun warga masyarakate, ya saya rukun keluargane Bapak Hanafi. Wah iya. Ape garing wah jan. Sing penting golek pangan dhewe-dhewe kok ya. Lah kono ming akon kene mikir ndelamput. Wah, ya ora ngono kabeh duwe kewajiban dhewe-dhewe kok ya. Aku sing ngompani awakmu sing mangan lah ya ngono kuwi pase. Ora. Ngompani apa wong ket mau urung mangan kok. Kowe ora ngajeni karo panitia, kanca-kanca dicawisi prasmanan ning kono, daran apa wae enek. Daran apa wae? Bakar enek. Lah iya wong mau ana nila bakar panitiane jos kok metu kopi, metu teh, terus mau aku kon mangan. Monggo Mas Garing dari njing ngono. Urung nganti tak pangan wis dijupuk banget terginasi panitiane kok. Lak disai ya. Ning saiki ora dhewe. Pripun? Lha iki dikancani karo Mbak Yuku saking Ngayuk iya. Ah iya, nggih. Dasare kita lek serasi seragame ya padha birune. Bocah kene aku ya mau kalah karo kanca-kanca Madangkara. Ah iya. Monggo kanca-kanca Madangkara ngangge abang, aku bangga kowe biru bisa rukun lah. Iya. Cocok. Yo Mbak Tatin Titot men jumeneng coba kaya apa? Nggih. Tukung. Ya, mangga ta. Ya tarik, yo. Alhamdulillah Mbak Tatin Lestari Handayani jan tambah umur, tambah cantik, tambah seger, tambah sumunar ngemucah yo ingkang ngidap-ngidapi. Nganti entek. Napasmu nganti entek lho. Ngelem karo awakmu nganti koyo ngono. Lah biasane wong ngece jare wetenge kaya apa? Apa? Mau wetengku kaya apa? Lho nyatane yo anu pas ngono yo pas. Ngalah nek mau tak durung sterek. Senengane ngapa ngono lho, mbok rasa ngunek-unek kesik ngono lho. Ngunekne apa to? Nek jenenge wong sengit ki ndulit lho. Apa maksude? Nek jenenge wong ki ngunek-unekke apa membicarakan tentang kejelekannya itu lama-lama menjadi suka. Sing ngomong sapa? Ya kowe jenenge carane ki nek wong Jawa ki pepatah mengatakan seperti itu, wong sengit kuwi ndulit. Ya urung karuan. Kowe karo telek sengit ora? Ya sengit. Lah ya masa terus kowe sengit karo telek kok dulit ngono kuwi ora mungkin to. Dadi jenis sengit urung karuan nek dulit ngono kuwi. Piye ta iki? Nek wong gedeng kuwi bakale nyanding ngono barang kae lho. Ya ora bakal gedeng kok nyanding. Jeneng gedeng ya gedeng ra dijak omong didoyo kok nyanding. Ya suatu saat
kuwi jenenge wong sengit dulet, wong gedeng kuwi nyanding, ora padake telek. Lah kok omongane teleke ngopo? Lah mau kok dipadake telek? Nek sengit karo telek apa ora? Hah? Sengit karo telek apa ora? Sengit. Nek sengit gak tau didulet ngono mau? Lah kowe iki lho nun sewu iki syukuran ngopo ngomongane telek? Loh, sing ngarai jenengan kok. Lah kowe berarti apal karo telek? Teleke sapi jenenge apa? Letong. Lah dalah, telek wedhus. Ngono aku jenenge intil. Lah jenenge intil. Lek teleke pitik? Lencong. Lah iki sinden kondang pikirane telek tok kowe iki. Iki jane kepiye to? Wong aku ya ditangleti lho. Lah nyatane yo to reng, telek kabeh to reng iki reng. Iki wae cerdas kok mong ngerteke puja perkasa yo pinter tenan kok. Ngomongke kok telek. Lah apa? Paling ora iki ngomongke Bapak Hanafi piye carane ben iso awake dhewe bisa menghibur Pak Hanafi. Muga-muga sehat selalu. Menika samparipun. Ya nek kuwi kan jelas. Nek kan iki lagi omong-omongan karo dalange rong sida-sida kok wis andang diunekke ngono lho. Aku kan nek yo aku dandan cantik kaya ngene kok diunekke wetenge blendong apa ki mau jenenge. Ya dibales sono. Lah piye? Lho, lah mangane jenengan weteng karo manuk gathuk ngono ayo. Yo diunekke. Omongan apa kuwi iso? Ayo diunekke. Maksudnya manuk ndi? Kuwi sajen ki ana manuke iki. Rene sajene ning kene. Mau jare. Lah mau nyatane ana ndoke barang kuwi sajen. Lah kuwi ana manuke kuwi. Endi? Endi aku mbok delok. Aku mbok delok ndoke. Heh? Endi ndok? Sesuk ae. Kok isa-isane. Nggih menika nderek sowan wonten apa ki jenenge? Kelurahan Pedalangan. Nggih menika kanun nderek sowan wonten Pak Hanafi nggih. Menika nderek remen saged sowan wonten mriki nggih Pak. Kula nuwun. Dulu pernah kepanggih waktu di sana Demak. Nggih Kalih Pak Seno lho. Nggih, samenika kepanggih malih wonten mriki. Nderek ndedonga mugi sedaya keluarga Pak Hanafi pinaringan sehat, rahayu, wilujeng lancar rezekine. Nggih, amin Allahumma amin. Nggih. Alamin. Sosok kaya Pak Hanafi iki sing dinteni karo para seniman lan warga masyarakat. Beliau sangat peduli terhadap lestarinya budaya. Mula jenengan kabeh kudu marem, kudu seneng lan bersyukur iso diangkat derajatmu karo Bapak Haji Hanafi. Ya seneng no wong tanggapan kok ora seneng. Lah iya Nggih, mula. alhamdulillah Ya lantaran alhamdulillah moga-moga Pak Hanafi sehat selalu pun paringi kawilujengan keh rezeki panjang yuswa. Dalah sak putra kula warga. Nggih. Amin Allahumma amin, Lah Mas. iya mula kuwi. Lah men rena penggali Bapak Hanafi lan sedaya para warga saiki nembang. Oke. Mbak Tati nembang ya kuwi pangkur Pak Hanafi. Kuwi sekedap sik iki penting banget iki. Kuwi diwaca. Saking Bapak Haji Hanafi. Mohon lagu Podang Kuning gubuk asmara sesideman mati urip karo kowe. Oh nggih. Lumayan iki matur nuwun Pak. Nuwun sewu kula buka. Alhamdulillah. Jiro lupat mo 6 7 8 9 10 cunduk laris. Lumayan nggih khas Madangkara. Sik. Iki niki ingkang nembang sinten Pak Hanafi? Mbak Tatin Onje niku kalian kula, Pak. Sing nembang jenengan. Nggih. Sing nabuhi Madangkara ta Pak nggih? Madangkara berarti khas Madangkara. Pak Hanafi sing joget sinten Pak? Gareng oh iya berarti karo gareng kitut. Ora usah dijogeti sing joget pen wayang iki ae. Ono joget ono dhewe. Oh alah ya wis. Niki minangkani pamondutan Yo langsung. tak yang dikira nuno, kadang ndang awakmu ki lak 1 juta to. Nggih. Iki kudu adil, 500 nggih Madangkara, 500 nggih kowe. Nah, Ya to. Yakin? Muga perkara kok dem karo gareng monggo. Sah ya, sepakat ya. Endi wong urung kok sah? Lah iya aja nagih lek sepakat sik no. Heh? Sepakat sik ya. Sepakat. Wis sepakat sik kene. Sepakat sik mergo kuwi kondang sinden anggar ngerti dhuwit kaya kotak amal marai. Lah ya jenengan butuh duit apa ora? Ya butuh. Lah ya mulane butuh iki ning Ini aja ndridis ngono kuwi. ora dadi awake dhewe iki semun mundur. ngapa? Kene balik lagi aku. Lah ngopo? Bangane do dur-duran duit. Ora iso. Kowe iki Wah, ana jatahe dhewe. Pak, aku iki dadi nek koyo yo Pak aku. Ngono iki lho Pak Hanafi iki. Pak Haji menika matur nuwun sangat. Kula nek ngeten iki lak dadi penak Pak Asu iki. Dadi penak iki piye? Kanca-kanca. Pak Hanafi matur nuwun nggih Pak Hanafi nggih. nggih. Lah iki ndi lah ninggal iki duite iki. Nembang malah. Kuwi nek nganti gondol duit kuwi ana tanggoku gondol duit. Wah,
teko ngarep omahku ana nganggo klambi oren terus ana tulisane tahanan gelem kowe. Ya matuk durung-urung. Matur nuwun. Menika kangge sinten, Pak? Nggih sinten? Kajenge ben Ben genah. cetha. Pak Haji Hanafi. Pak, menika kagem sinten menika, Bapak? Tau dibagi kalih. Anu sindene? Oh, mangke. Oh iya. Oh, beres mungkin. Berarti menika kagem Pak Yaya. Nggih. Oh ya wis kono PN kono disak kono. Aku sentuk jatah dhewe. Lah ngerti dalang nggo dhuwit kita serik ngapa to kowe? Ora. Lah, dalang ki pojok kurang sugih. Lah iki bakal tak ratakne rono. Ho apa, Mbak? Ora to. Ora. Mantuk lho, ora. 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 Ora, kudu mantuk ra. Lah kowe wong karo ngancam kok. Iya. Iki matur suwun Bapak rezekinipun ya iki. Aku wong ora lho, Kak. tansaya kebak. Aku sebagai wong lanang nek nggawa duit kaya ngene iki rumangsa duit panas aku wegah. Lah ngapa? Duit panas kaya ngene nek njupuk dadak nggawa es barange mah cilaka. Lah ngapa tak nggawa Wis es? gawa-gawanen wong wedok. Ya wis tak gawa wae ngono duit kok ora gelem nggih. Menika minangkani pamundhutan ingkang pundi rumiyin? Gubuk asmara dhisik. Oh nggih gubuk asmara. Gembus asmara meneh alhamdulillah. Gubuk asmara kok. Eh? Gubuk kupinge. Lah iki mau pamundhutane Gubuk. Lambene goreng tak palu ora. Sajake kulino mangan gembus ya. Iya. enak je gembus iki enak, Pak. Gembus iki panganan ndi? Gembus iki panganan khas Wonosobo Yojo ya ana gembus. Oh alah, ciri khase kono. Ciri khase kono. Bedane gembus karo tempe apa? Nek gembus ki ampase. Hah? Nek tempe kuwi isih dele. Oh iya. Apik. Wih, duwe tempe ora? Maksudnya piye? Ayo maksud iki seneng. Ayo maksud iki seneng tempe Sik to bedane gembus karo tempe apa? Hah? Bedane Ya beda. Lah ya bedane apa mau? Nek kayak iya to, iki mula iki nek tuku gembus karo tempe iki perlu ngati-ati. Hati-hati piye? Ning Wonosobo kae ya to, bakul gembus dimek gembuse kuwi ora nesu. Nek dimek tempene nesu. Piye? Nang Wonosobo ana bakul Gembus karo tempe. terus Gembuse didemok kuwi ora nesu. Nek tempene sing demok nesu. lah ngapa kok nesu? Nesu. Lah jare tempe kok dele kok nesu iki ngopo? Lah ya nang nggon aku tempe ya udah ditemok-temok ora masalah. Sapa sing muni tempemu? Sapa sing muni tempemu? Wih, sing gedar wi. Mas Dar, kamu pengen tempeku? Aja. Pengen Mas Dar. Aja. Kok Ya ada bojo aja kok tawani ngono, nekat ning malian ora. Mboten lah tengen kula menika wonten makanan khas Apa jenenge jenenge? geblek kali tempe bengok. Ngoten lho. Mula Yen niki- kula niki Iya to. ayo nanggon aku tempe bengok kuwi wujude ireng. Nika enten putih-putih menika. Niku rasane jan gurih sekali. Gurih kuwi Iya. dikatekke, Pak. Jenengan nate dereng dahar niku. Urung. Benjang tenggan kula tak suguhi tempene kula, nggih. Moh ndak mutah malan aku. Loh, kamu tah Lah bengok ora. Loh, bengok menika mboten mendemi. Apa Nek iya? mriku enak niku gathukane kali geblek niku mau. Ah iya, itu gale gembus barang kuwi mau. Iya, gembus. Iya. Yo. Yo kebuka asmara dhisik Oke. diaturake Mbak Tatin. Arep ngomong apa? Aku wong barang wis ngomongke gembus karo tempe iki dadine wis putek pikiranku ae. Lah iki manu Pak Yaya, menika iki akad wis gedene semene ning niki dereng nikah. Dadi niki ra ngedong nek dijak omongan. Oh, lah sik bocah pancen iki. Lah nggih, niku umure lagi 24 tahun kok ya, Mas. Iya. Aku ki urung pengalaman mula aja diwarai sing saru-saru. Ora sarung ya mung tumbas tempe kok ya. Ayo tempe nek tempemu iki malah ora. Ya nang nggon aku ya ana tempe tenan kok. Dandi. Ya nang omah kok lha ndi? Nang omah. Urung tau tak rasake o tempe. Iya. Ayo. Yo gubuk asmara dhisik. Ayo. Nggih. Nah. Nyingkar. Nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur
Ya piye ngono lho sing romantis reng di piye ngungkrum apa piye ngono. Lho aku iki ngematke wong bawa kok. Lah iya dimatke karo di. Biasane pethuk galake ra umum-umum kok iki kok. Heh? Galake ra umum. Ya galak kaya apa lek karo wong lanang jinak deh asline. Jare sapa? Jareku. Aku tergantung lanange. Lho aku wis kurang apa? Ya kurang. Kowe njaluk apa tak cukupi to iki? Dayan, ayo dicukupi yo. Jajal saiki nek umpamane aku dadi bojomu. Heeh. Aku njaluk omah. Cukup. Piye ta? Aku njaluk mobil. Cukup. Aku njaluk motor. Cukup. Ngono ki jenenge nyukupi. Lha sing penting tak cukupi to. Maksudnya nyukupi ya ditukokke ora muni cukup. Gablek duit apa wong aku ora duwe apa-apa kok. Salah kowe gelem karo aku. Ya iki gur umpama kok aku ya gah karo kowe wong gur cilik ngono. Lah. Cilik nek sogok ndelosor kowe. Ya maksudku iki rasane sing disogo, rasa. Gareng. Ya cetik geni ya. Rasa Mas, rasa. Ora ngepaham urung nikah ngomong. Ling iki rasa ngandani. Ya niki kepengin ngepaske ya. Ling semyen ke mutan lelampahan tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Gubuk asmara Pak Hanafi nggih. Nggih. Monggo Mbak sisan diaturake. Yuk, gubuk asmara katur Bapak Haji Hanafi. Sugeng laras Bapak. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak keleren ning ngecak kabak tulisan Oh!
edan tenan aku. Lah ngapa? Aku ora ngerti jeb-jebane Cahyo, sapa jenenge? Sapa? Cahyo kon tadi. Noval Cahyo. Iya, Noval Cahyadi. Noval Cahyadi ya. Mula Serawunga. Sing jenenge dagelan kudu update, ngerti. Wah, jam-jaman anyar ngene-ngene iki ngono kuwi. Ya ya. Ding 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 ding. Aku kaget. Ayo saya dipasne baleni sing kere dhewe, Mbak. Kere dhewe. Ya curah weng. Iki ben ngepaske. Oh ya. Kaget aku mati. Jajal ya. Sal sik, yo sing kompak, sing apik. Catatan sajroning ati. Catatan lentur. Saya kaya arep pitik arep ngendhok kowe malan. Ya jenenge Trisik iki rak ya ming sikile tok ngene kok sak ngene. Iki sing jenenge budaya. Budaya iki budidayaning menungso. Piye carane awake dhewe iki iso budidaya piye ben supaya regeng. Manut iki dadi iki wirama wiraga wirasa kudu klop. Wah iya. Ning lek mutlising iki lho kaya arep pitik arep ngendhok iki lho. Ha iya. Nek Trisik sikile tok. Lah saiki to. Den den tak dan den den tak dan den den. Hop lagi hop. Lah iki lho. Hop, Iki lho. Lisekmu lho. Budaya iki joget aja ngisin-isinke sampean Mas. Lho iki kaya sik Mbak Tatin. Jare sarjana seni nasional SSN. Ah iya nek ora kaya ngono kuwi. MSN jare magister seni nasional. Kudu SNI aku. Helm kok aku. Apa? Dosen. Lah iya, aku Trisik kaya ngono kok ngisin. Iki Trisik. Sik. Iki Ova. budaya. Iki sing sarjana seni lulusan tari Tari, tenan iya. original. Iki aku yo tari ngendi sembarang aku wis iso, Pak. Wong Sarang sik engko contonen. Ayo, Pak. Ngen Trisik kita, Pak. Ayo. Nah. Trisik. Wah. Sik, kowe iki mau koyo arep pitik ngendhok saiki arep memeti ngono kuwi ora. Wong Karang Ratu menang isi kaya ngene, Cek. Sabar dhisik ora. Ya, dadi awake Stop. Tak ajari ngene. Pertama-tama mendak sik. Mendak sik, mendak. Oh, berarti Reng, mendak. Dadi ya mendak siji, mendak loro, nyewu baru kuwi. Wis jenenge wong dong ora. Pak, piye mendake? Mendake? Sama Reng. Ngene lho. Kuwi lho. Kuwi. Nah, mendak. mendak. Ngene lho. Lah, Terane. Tirane, ditirokke no, Mas. Dang. Mendak. Dengkule. Oh, ngono. Dengkule kopong ngono ora. kuwi kerendahan ya. Pendeken kuwi. Aja ndak. Sepira, Pak? Iki jengkol cor-coran padake. Sakmene lho. Ah. Seret. Masuk. Ayo. Anjay. Anjay. Kok kaya ngono barang, Pak? Ayo, anjir. Ngene iki sebenarnya anjay, ngono anjingmu. Saya saiki Mbak Tatin ya, Mbak. Sing terakhir, Mbak. Ova sing joget. Gareng nyawang sik. Aku nyawang sik, Pak. Nyawang sik, engko ditirakne. Madang kara pada ngisin-isin. Ayo, ora ngisi-ngisi. Catatan sajroning ati. Catatan Sawang Reng. saya merhati. Oh. Modar selentak jaran kowe ora. Ayo. Ono kuwi. Yo, ngono kuwi. Terokne. Ketoke kaya jaran wedok kowe ya. Dadi Gringgingen. Apa jaran rek sing kaya ngono kuwi? Lah jarane ngene to. Nek gringgingen awe. Kuwi apa jaran Lani ora. Sip, iki jenenge sapa, Pak? Hah? Jenenge sapa? Ova. Sip, seni tari iki. Sini tari. Apa? Apa kowe? Seni tari. Tari apa? Trisik. Trisik. Ayo. Terana Faima. Ayo. Den tandan. Engko tabuhan.
baleni terus iki. Ya terus tekan kok. Nganti saisane iki. Mbok sapa iki lek ora iso baleni. Paling apik baleni saka talu wae apike. Aja. Tak mugi ngrenggoko no. Gampangane bolan-balen yo baleni saka talu wae Mas. Lah ora kok majemuk mau no ora ya. Kok iso mau ya. Cak kene ya. Ora ya. Ya Pak, ya Pak. Ayo. Catatan sajroning ati. Wah, salah. Mendak. Urung. Oh, Sek. Iki tak nyepelekke karo Okva to. Iki penari tenan lho. Jajal Pak saiki. Nek trise nek penari wedok iki apa jarike tak nek ser ngono iki, Mas. Lah ya ning wingi mau urung wayahe mengkal kok wis mengkal kowe iki. Ya wis. Oh, kalian dingin ae. Ya, ngono kuwi anggere para wong wedok ayu mesti ngono kuwi. Oh, bola-bali Widi ora. Widi pancen. Ya saiki trise tenan aku. Lah, baleni meneh. Tapi suka mungkin ngrembaker. Sik, kowe tak kon nyawang, tulisek ora dadi kowe. Ya siap. Kiprah, Pak. Kiprah. Anu wae, maiso wong slindro. Ayo coba wae apa. Kiprah, Pak. Oh, wedok Oh, kiprah. aku ya iso kiprah. Sawangan dhisik ora. Oh, aku mau kalah. Ayo. Aja isin-isine Wonosobo. Kowe ora kiprah lho, kowe bubrah kowe iki ora. Ayo. Yo, tungde. Ah. Oh, sembah, Pak. Sembah, Pak. Tepuk tangan para lenggah.
Iki profesional, sarjana seni tenan. Aku mau kalah. Manyar sewu. Mau kalah. Lah kaya pitik kalkun ngono ora. Sik. Wong nari apik-apik akhire kok gelut iki lho piye kuwi. Iki jenenge rombongan ala katir, Pak. Dadi Lah kok iso apik-apik kiprah iso jurus nagamu metu lho ora ngono. iki sing jenenge jurus ala katir. Ala katire apa? Ala kadir iki cilik nek gede. Hah? Ya kuwi ya mancing-mancing iki tatin ora. Aku tenan aku rumangsa saka Brang Kulon iki ora wani-wani karo Brang Wetan, Pak. Ora, ya padha wae ora apa-apa. Yes, dadi nek kulon iki biasane eling-elingnya wong Purbalingga. Nadyan tua, jaranya masih rosak, bejanya sing sabar narima. Emang kudu eling Kang Peparing. Ngarang iki ngarang. Apike ora nggih jas tenan. Lagi mau Nek Manyar Sewu jane mau ditembangi Pak nek Manyar Sewu. apa? Sari jamu daunnya samiran, lama tak ketemu jadi pikiran. Denger lagunya samiran, Manyar Seribu Banyumasan. Oh, Manyar Sewu dadi Manyar Seribu ya. Oh iya. Cara bahasa Indonesia. Apik. Pak sisan karo Mbak Tatin ya. Iki. Iki wis tereng ora panggan dadi ae ora. Gareng ki gayane sak ngono kuwi wong urung duwe bojo barang kok le. Aku kulino ngecer ngono apa jenenge? Nganu apa jenenge ngono? Rokok lho rokok. Ora nggih. Iki lho ana pamundhut sesideman. Ayo nggih. Kowe ngewangi bawa. Siap. Ayo. Karya Ki Haji Sukron Suwondo. Apa kowe? Ora kena baen-baen. Daleme endi wi? Blitar. Putrane pira? 3. Nah, salah. Salah. Wis rasa melu neh sok we ora. Iya. Piye ngapa kok ndelik nang. Makanya jangan sok tahu loh. Takono Pak, Pak Sukron daleme endi, Pak? Blitar. Nah, putranya ada berapa? Ada 4. Yang nomor Pak. pertama? Papat Kalinggo, terus Pak Kalinggo, terus Pak Sapa? Dwijo Laras. Ijo kangkol. Kawut ora. Salah. Kuwi jeneng grupe. Iya. Terus Madangkara. Terus Sing cilik sapa? Terus Sopo, Pak? Nah, ngarep sapa? Lah niku Pak Kalinggo niku ngerbab dadi. Lah kuwi Kalinggo Murda lek kuwi. Menika Pak Kalinggo mboten MC sampean, mboten MC sampean, mboten MC. Oh saniki ngerbab sampean. Permadani. Pinu Timure Lestari. Kuwi dudu Pak Kalinggo ngawon. Oh sanes Pak Kalinggo. Pak Dedek Abadi yo ngawon ora. Ya dibawane, ayo. nggih. Wong telu, ayo. Nggih.
Saking sinten? Lah kok Mbak Tatin sih. Gareng nih. Pak Yoy nakal Pak Yoy. Sampluk ae no. Sampluk apa mau wis kesampluk kok aku kok nyampluk. Ya Mbak Tatin. Saka sapa iki? Nah, Mbak Tatin. Mbak Tatin piko. Wiwitane Warok samantiman. Kowe tak mut raimu lho ora. Ora ngerti takon kemeruh ora. Ojo kemeruh aja sok tau. jenengan ya kersa wae ngemot iki sirahe iki. Ayo aku mau kilaf ki mau kita omong aku. Mutah malah. Ayo. Anderek sang peke pria bagus kang olah budaya Sak garis melih, Mbak. sowan menyang kutha gedhe Ya, Fa, Okvalica sarjana seni. Takon aku ae, Fa. Aku anak sing gawe kang saking Wukir. Oh, nggih. Wukirmu. Ayo. Anjay. Anjir. Kudus. Jenenge wong lanang iki anggere wong wedok cantik langsung cari perhatian. Ya ngene normal, jenenge normal ngono kuwi, Mbak. Ya nek kuwi normalen sapa-sapa di sapa, sapa-sapa di karep-arep di Ngono ngene iki piyayi grapek semanak ora cluthak yo ngene iki. Nggih. alah beltut. Ayo beldut ayo. Neh Mbak Kwa. Kang saking Wukir. Hup, yo reng. Nah, Iki dadi ra Dereng. manut giliran. Dadi aja iki. Terus Yuk gilirane kan mau saka kene terus Mbak sapa iki jane mau? Sopo ayo? Ya sarjana seni nasional kuwi ayo kita. nggih. Kok ki lho, kare dhewe lak Okva ki mau. Iya. Balik kok konone ya awakmu. Kowe tetep Iya, manggonmu kan kleru kowe aku. asline. Iya. Ya terus Manggonmu kleru sampean. kobong kowe ngawut ora. kowe iki lek ngomong nek ngurutke kan bar saka kene, bar saka tengah iki mau Mbak Ova kan tengah kudune pinggir kono. Lah saiki kono ora malah kowe iki arep piye? Kowe malah mapan nek ngono jenenge ora. Iya. Mulane iki ndang ndek bojo ora supet kok gur pipis tok. Kapokmu kapan kowe ora? Pipis wae mau ora ana banyune terus tak usur-usurke pager kok mau. Gilani ora. Ayo. Swara. Rumah saku isin ana Bu Sukesi Rahayu. Ora apa-apa. Nyuwun ngapunten karo Bu. Yon pangapunten nggih Ibu Sukesi. Tetep dosa kowe pangkat. Am. Ayo. Am. Nyuara ndang. Lah iya aku Wah, jan apik tenan. urung Pak urung. Swara kurang permono. Wah, apik Mas Gareng, jan jos, apik tenan. Ning apik neh rasa nyuara kowe. Ora, guyon ora. Ning wasis Dawa napase. ngungrung
Suarane apik ning teknise mik ki aja dipepet ning nggen lambe. Mik kuwi sing ngengge wong akeh lho. Kok templekne lambemu ge lambemu abang kaya ngono kuwi. Ora abang iki. Lah kok susu ya abang kok susu ora. Tur lek ya mik lek terlalu dekat dengan mulut, suarane pecah. Rada adoh mulane. Nah. Kurang adoh. Nah. Nesu mutung ora. Iya. Mbak Tatin, ya. Lah niku dereng ta? Hah? Dereng niki dereng. Kurang to? Oh, iya. Dereng. Kurang kuwi mangki. Kok niku kan lagi nyoba. Oh iya. Aku kok sing nada ndek tenan ta iki. Aku ngerti. Aku Lho ben ketok gandeme kok ya ora. Lah ya wong Nada lanang ndek iki sing wong wedok, wong lanang iki rada dhuwur. wong lanang iki biasane ya iso cendhek iso dhuwur. Lah iya. Ora wae. Kandhane ora percaya tekone Pak Yoyo iki, kadang cok cendhek kadang dhuwur. Ora iki. Ora iso tenan lho kok. Oh iso. Cilaka aku ya. Anggung ngrung marang bendoro. Orang gede sing arum to. Anggung krum. Ngono ki lho. Oke. Lah kono ngebas, lah aku treble tok e. Wis pokoke kudu ngomong. Nah, wis ra apa-apa sing penting metu ya. Ngungkrum marang. Anggung marang bendoro. Tia Sulistyo pijer ngincangake alis. Sik bocah to, ngincangne alis lek ora ngerti. Ha to, ora ngono kuwi contone, Pak. Ngincangke alis piye, Pak? Ngincangke, ditarik munggah ngono. Piye, Pak? Lah yo ora bener to aku. Oh, Fayu ora iso to ngincangne alis, Pak. Bisa ki lho. Piye. Nah, iki ngono. Sik aneh-aneh gringgingen awake. Ngono ae ora. Lah kene mancing-mancing sih. Asline nyontoni kok ya. Pancing. Terus Sapa iki? Ya. Ya kowe sisan apa-apa. Nah. terus tresno sesideman. Yo, Pak, angkat sih cah yuk. Luwih becik paten nono timbang pepisahan. Love
matur sembah nuwun sesideman karya Mbah Haji Sukron Suwanda wis katur. Saniki genti tak nanjake niki Mbak Birgita, Mbak Dian Munasiroh dan juga Mbak Tri Hastuti. Siap. Men tampil kabeh Mas Gareng ya. Oke. Ya apa. Ayang-ayang ya kita iya nak iki. Ayo. Ya. Ya. Pamerke sinden-sinden Madangkara genti.